ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Imam Bukhari barang empe tak tuku pira? 500.000 dirham. Eling-eling khamsati alafi dirham. Wis. Pinten? 500.000 dirham. Sanggep ae Imam Bukhari barangmu tak tuku 500.000 wis digawe ganti 500.000. Barang isuke Imam Bukhari ku diomongi ngono iya. Isuke ana wong pedagang tekan neh, tapi rong dicolok fatolabu minhu biribhi asrata alafin. Dadi bengine dinyang 5.000, pinten 500.000. Isuke dinyang 1 juta. Kacek piro? Kacek 100% kan? Terus farad dahum. Terus sing ngenyang 1 juta iku ora oleh. Ojo. Dibeli ketok ana sing ngenyang 500.000. Terus dikekno sing 500.000 ditakoki. Lah kok ngoten ora milih sing larang, kalah dhisik. Dadi wong nek ditetir ulama iku ora ora duwe. Lah zaman akhir kiai paling pinter ngelola apa? Mulane ora ngalim, paham? Dadi syarat wong ngalim ora roh duwe. Wong ora wong kodang. Kita waca Arab ya, sampe darani kula bodho niki. Misalnya bos, rotimu dikulak wong kanci dina milih sing larang sing murah. Sing larang lagi ngono kok kon ulama iku piye. Dadi Imam Bukhari iku wa talabu minhu biribhi khamsati alafi dirhamin. Wis bareng wonge mulai faja aminal ghat tujarun akhirun fatalabu minhu biribhi asrati alafi dirhamin. Dadi dinyang 500.000 isuke ana sing nyang 1 juta. Jadi Imam Bukhari waqala inni nawaitul bariha an atfa'aha ilal ula fadafa'il. Ora dhisik sing bengi tak kene sing bengi. Ditakoki, tapi kan larang sing sakniki. Waqala la uhibbu an angkudu niati. Aku ora seneng niatku tak batal ora seneng. Ki bengi kan niat tak dol. Lah ana sing tuku bengi iku. Ya berarti wae sing bengi isuke lho niatku ngedol bengi kok esuk. Wong nak ulama ngono iku. Wis betul, desain uteke wis. Lah ngono ora keramat kuwi padha kowe. Wes, ya Allah, ya apa. Ya terus saya mulai dhisik ulama iku bodon-bodonan. Imam Bukhari kan anak wong sugih. Nggih wau sampai mulai kecil ibuke wis iso membelikan tanah ning Madinah. Terus niki. Hasile kok tanah sing dikakno ibuke. Kuntu astaghillu fi kulli syahrin khamsami'ati dirhamin fa unfiquha fit thalaq wa ma 'inda Allahi khairu wa aqwa. Dadi gamane duwe Imam Bukhari per bulan cara sakniki meh 5 juta. Kabeh tak entekno nggo tuku kitab. Ditakoki tak duwe mak entek. Wa ma 'inda Allahi khairu wa aqwa, mbah pangeran sugih. Terus suatu saat Imam Bukhari ku nulis hadis. Bareng ngono pembantune ku liwat nabrak Imam Bukhari terus tiba. Wa aradat dukhulal manzil fa asurat ala mikhbaratin bainayati. Dadi riyen niku ada riyen yen ulama utawa ada riyen niku gak ada pembantu. Pembantu riyen itu rata-rata putri tapi jariyah. Ora kok saiki pembantu sing ora halal. Jariyah iku perempuan sing halal dikumpuli tapi ora bojo. Riyen wonten jariyah ini. Auma malakat napa? Faqala laha kaifa tamsina. Lho nduk kowe mlaku nganti nabrak mikhbara iku pulpen apa? Nah riyen nak pulpen ana napa? Mangsine lho napa? Ada tinta. Jadi riyen pulpen kan ribet mergo pulpene dhewe ada tinta. Barang ditabrak, Syekh Imam Bukhari takok, "Kaifa tamsina?" Kowe nak mlaku piye, Dok? Qalat, "Idza lam yakun tariqun kaifa amsi?" Lah salah wong jenenge Bu, jenenge mulai riyen pembantu ora ndek etika. Salah dalane mbok beki kitab, ya tak langkai. Terus dari Imam Bukhari waqala idhabi faqat a'tatuki ya wis nduk ke merdeka. Terus dari pembantune gawok, wong dilarakno kok tambah aku merdeka kila ya Abu Abdillah. Aghdab tuki. Apa saya bikin marah dari qala qad ardaitu nafsi bima fa'alti. Ora nduk, aku menyen kepengin maksa awakku latihan apik. Dadi nek aku muring-muring malah terus dadekno nyepuro kuwe. Yen aku latihan dadi wong apik. Dadi ulama dhisik lucu, tambah tersinggung tambah ngamal, perkarane nglawan nafsune. Saiki tambah tersinggung, tambah semangat. Nah, jen ora ulama, jen ora apa? Mulane iki saiki wis repot. Ya tapi ora apa-apa ora imam sinten Bukhari wae. Imam Bukhari ku sampai ngoten. Iku kula waca malih.
Terus Imam Bukhari nak seneng, nak lagi seneng. Niku ngaji. Nak ngaji niku sekali ngaji niku wacana niku. Angger ulama tenan mesti ngeten. Sekali beliau ngaji fatahallala wajhuhu wa adhara sururan katsiran. Sekali ngaji ku tahallala wajhu, wajah berbinar-binar. Ora kok iki saiki ngaji kira-kira ora prospek wis ngaji ku kekar hukum. Dikiai ora enak kabeh, ora digaji ngene-ngene. Kiai ramutu. Di sini Imam Bukhari sekali ngaji ku fatahallala wajhuhu. Tahallala bersinar-sinar wajah. Wa adhara sururan. Terus wa qara'a dzalikal yauma lil ghuraba 500 hadisin. Maca 500 hadis wa tasaddaqa bi salasati mi'ati dirham. Jadi Imam Bukhari gak ada adat. Nak badhe ngaji ku saking senenge ditakdir ngaji, bariku sedekah ning santri-santri. Kula ora nak wong zaman akhir di Sayyid Muhammad. Nah, di Indonesia kalau sering ngerti kados Mbah Mun, bapak kula ge sering ngekek dhuwit santri, kula ge sering ngekek dhuwit santri. Jadi kiai dhisik kados kula ngeten iki nggih niru senajan to dengan jumlah yang enggak sebanyak Imam Bukhari. Kula nu anggar bar ngaji Quran, seneng sedekah ning santri. Ana sing tak kei 50.000, ana tak kei 20.000. Gus seneng ditakdir aku kok iso dadi wong apik mulang. Jadi Imam Bukhari nak bar ngaji iku tasedekah bisalah sati mi'ati dirham. Mergo ditakok lho jenengan bar mulang kok malah ngekek santri. Aku seneng wong kok ditakdir mulang. Saiki wong mulang kadang arep-arep entuk innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wes wong arep bakat wong apik wis kliru kabeh prilakune wis. Tapi yo oleh mergo ora imam. Jadi Imam Bukhari kok keramat iku wa qara adzalikal yauma lil ghuraba 500 hadisin wa tasaddaqa bi salasati mi'ati dirhamin. Yo dekne sing mulang, dekne sing sedekah. Nah, internasional sing masyhur Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad itu sering beliau nak seneng khataman ngono mulang kitab, ampun. Sing ngaji khataman dikai. Nanti wong-wong TKI sing ra di dhuwit, ayo mel khataman, engko untuk sangu. Mulane keramat. Nah, jadi wong keramat itu ana sebab. Sampeyan arep keramat ya sadok. Sekeliru kabeh. Tapi ya oleh, eling-eling napa oleh. Terus Imam Bukhari lucu tau ngendikan ngeten. Wa sami'tuhu yaqulu da'autu rabbi marratain. Aku ndonga mung ping pindho. Fastajabali. Terus langsung disebadani pangeran yakni fil hal langsung. Saiki falan uhibba an atwa. Ba'du. Fala Allahu yang kusul hasanati. Aku tahu ndonga ping pindho langsung mandi. Bariku aku ora tau ndonga. Kuwatir nak mandi terus kok keapianku kurang. Jadi Imam Bukhari tahu ndonga langsung mandi. Bariku takut Imam Bukhari kira tahu ndonga mau mari Madinah. Wong nak parek pengiran ndonga mandi ku wedi. Tak kowe kan kepengen mandi tetep ra mandi. Dadi Bukhari lucu dadi da'autu rabbi marratain. Aku ndonga pe pengiran ping pindho. Fastajabali terus disembadani. Falan uhibba an atwa ba'du. Bariku aku ora kepengin ndonga meneh. Fala Allahu yang kusu hasanati. Kuwatirku tiap donga disembadani terus apikku ilang. Wong godang tenan Imam Bukhari. Nah, terus niki cerita malih. Dekne iku salat. Barang salat tuh disengat zambur. Zambur cara mriki kumbang niku sab'ata asyara maratan. Disengat zambur pinten? 17 kali. Falamma qada salatahu qala umzuru ayyasya'in hadzal ladzi adzani fi sholati. Bareng bar salat delok. Aku bar salat kok kaya ana sing nyokot iku sapa? Fanadharu faidan az-zambur qad warramahu fi sab'ata asyara maudhi'a. Niku dekne digigit zambur disengat 17 tempat. Terus ditakoki kok mboten jenengan batal lho jare. Kuntu fi ayatin fa ahbabtu an utimma. Aku wis kadung maca Quran, aku ora kepengin batal. Kowe ora ono sing nyengat wis batal dhewe. Imam Bukhari ku lho ketika dekne gawe omah, dekne jenenge kiai gedhe sing bantu iku akeh. Wa kana yabni ribaton mimma yali Bukhara. Fastama abasarun kasirun yu'inunahu ala dzalik. Wong doroan. Niku Imam Bukhari wa kana yang kulul labin. Terus dekne melok ngangkati boto. Fakuntu aqulu lahu ya Abu Abdillah innaka tukfadal. Jenengan boten usah derek. Jadi Imam Bukhari hadzal ladzi yanfa'uni. Melok roan niku manfaat kanggo aku. Niku mergo niru Nabi pas bangun Masjid Kuba niku melok ngangkat 1-2 boto. Imam Bukhari pas bangun dalem ya melok ngangkat 1-2 boto. Ora mau ita itu kok kiai saiki didang-dideng. Ya mau parah kiai saiki. Mesti dinut sapa ora jelas. Qala wa kana dzabahalahum baqaratan. Imam Bukhari kan seneng mayor kan. Saking senenge dijualan sapi wong-wong. Terus falamma adrakatil kudur da'anna sa'ilat ta'am. Fakana ma'ahu mi'atu nafsin.
Jadi Imam Bukhari itu dia senang makan-makan. Jadi senengane mayo. Manu kula alhamdulillah kula nate nuruti pas maca niki kula nate nyembelih wedhus tak nggih hormat be santri-santri sareng pas khataman Bukhari. Sampeyan ra khataman maca tok ra khatam. Terus ya iku Imam Bukhari. Kula waca malih iki mengke sampai sak kambudute ngene. Niki cuti, Mas Pak Gadung cuti niku. Niki setengah 8. Nganti jam 8 mboten nomor. Oh, ambil dapat dunia ora berber. Mana aneh. Wa kana qalilal aqli jiddan katsirul ihsan ila thalabah mufarratal karam. Jadi Imam Bukhari itu suwayange pol ambek santri. Ulama pol. Jadi pikirannya di santri yo ngekeki ora entuk. Mulane saiki kadang salah kaprah. Ya soal santri ana sing salam templek ya keben, tapi orientasimu mbek santri ku ngekeki. Barokah di orientasi ngekeki iku kowe ra tomak. Wong nak kulino di orientasi ngekei. Senajan to ora kasil ngekei, paling ndak membunuh tomak karena tradisinya ingin memberi. Sehingga dia bermental heroik, kepinginnya Tapi nak tradisinya ra kepen memberi, pasti nafsu kita kepinginnya mendapat, pecundang. Jadi wong kudu dilatih mental kita wa mimma razaqnahum yunfikun. Sebisa mungkin kita melakukan senajan to kita fair, kita sebagai kiai ngakui sering diberi. Tapi nak mental kita memberi, minimal ngilangi tomak. Kulo nu ngrasakno, ibu kulo gitu yang sugih, mbah-mbahe wong sugih desa. Kulo ketika ibu sepuh, kepikiran, kepengen ngaturi, iku ora kepikiran. Jenenge entuk warisan ora kepikiran. Tapi banyak orang juga wis ngerti ibuke sepuh, dari awal gak duwe niat memberi ibunya. Kepikirnya ya, nak ibu mati aku entuk apa. Itu jelas. Artinya orang yang kulino mental memberi pasti ra tomak. Tapi nak kulino tomak pasti mentalnya ndak memberi. Eling-eling. Imam Bukhari mboten, ana santri senengane ngekeki. Ya meskipun ya saya yakin Imam Bukhari juga banyak muhibbin yang memberi beliau, tapi itu tadi dengan mental memberi itu minimal membunuh apa to? Qala Muhammad bin Ismail Al-Bukhari, "Idza kana awwalu lailatin min syahri Ramadan yastamu ilai ashabu fayusalli bihim wa yaqra'u fi kulli rak'atin 20 ayat. Wa kadzalika ila ayyatil Qur'an." Jadi Imam Bukhari nak Ramadan niku maca per ayat per rakaat 20 ayat. Berarti kalau 2 rakaat 40 kali sak tarawih pirang rakaat? 20 berarti 40 rakaat. Apa 20 rakaat ya? 20 rakaat kali 20 ayat. Berarti piro? Pinten? 400 ayat. Begitu terus ila ayatil Qur'an. Nak teng mriki ada khataman Qur'an sak rakaat pinten nggih Abu? Sarai ya? Sarai berarti nak rong rakaat sak lempit. Berarti untuk sak juz. Sekedhik piro? Sekedhik ora. 3. Yang napa? Tarawih pas enggak juz. Kula niku zaman mondok Kudus teng Damaran niku. Imame iku ya hafid latihan, makmume iku kok nyemak sitok nganggo mushaf. Sing sitok ora ngusapku bantah-bantahan ra bar. Inna wa bima ta'maluna khabir. Jare makmume gak trimo basir. Imame gak trimo khabir. Dadi ilinge imame khabir, ilinge makmume basir. Dadi pas imame muni khabir, makmume basir. Imame gak trimo khabir. Akhirnya spontan delok Qur'ane delok. Iku mbok fatal ora. Lah sing opo skap delok, bareng didelok, oh bener khabir. Iku mbok fatal ora ira. Oh spontan kabeh. Semenjak iku kula kapok makmum Quran hafalan yang perkarane kok bantah-bantahan khabir. Wes. Ya mergo amatir niku. Jane golek sing wis profesional ngono dadi. Jadi artinya ngeten nggih, adat khataman Quran fit tarawih iku ana mulai Imam sinten Bukhari. Ya lumayan lah saiki ana sing niru sithik-sithik ana sing niru. Kula waca malih. Imam Bukhari ku nak bengi niku maca hadis, nulis hadis ku nyumet lampu dhewe. Lampu plik niku. Nggih nganggo minyak tanah macam-macam. Lah dekne de santri nom sehat. Niku turu. Nggih, kula balen malih. Santri nom sehat turu. Dekne wis sepuh nulis hadis dalu-dalu. Nak dalu iku yaqumu khamsa asyara marrah ila isrina marrah.
Fi kulli dzalika ya'khudul qaddaha fa yuwarri naron biyadi. Korek dijupuk dhewe. Wa yusarrij lan nyumet lampu. Wa yukharris ahadis terus nakhris hadis. Jadi dekne nyumet lampu iku bar disumet mati. Nah, koyo oncor dhisik, bar disumet sak jam kan mati. Engko anggar mati diisi minyak neh kok mati. Nah, ora koyo saiki kan listrik kan gampang. Lha iku suwe-suwe murid-e iku nglilir mergo Imam Bukhari nyumet lampu nganti ping 20. Bareng murid-e nglilir, innaka tahmilu ala nafsik kullahada wala tuqiduni. Jenengan kok nyumet-nyumet lampu mbok gugah kula jari murid-e sing enom. Jare Imam Bukhari lucu. Qala anta sabun fala uhibbu an usida alika nama pejek enom cung pantes ya turu wae. Kiai saiki ana murid turah-turu ngamuk. Kiai nek kangelan turah-turu wae kowe. Aku wis tuwek, Imam Bukhari kok ora. Cung kowe jek enom. Gak apa-apa turu wae. Aku wis tuwa. Mesti aku wis tuwa wis pantese kangelan menyongsong akhirat. Nah kowe jek enom pantese yo turu. Dadi kiai dhisik ngono. Mulane mirip rada bener ku kula niku. Kula niku ora biasa kula teng omah ngurusi kula piyambak. Kula nganti saiki biasa ngebis, apa-apa tak urusi dhewe. Mergo kula niru ulama dhisik kan kula termasuk waras lah maksud tradisi-tradisi khas ulama itu normal maksudnya. Cek oke lah cara cek waras. Ini jare muridnya kok mboten gugah kula jare antasabun fala uhibbu an usida alika naumak. Gak cung wis gak apa-apa kae turu. Muridnya seneng kan. Jadi ya Allah Mas Imam Bukhari Masya Allah tenan. Mohon kula terusna. Dadi ulama di sini hassase ngoten niku. Kana fi majlisi mohon kula waca malih ya. Wa sami'tuhu yaqul istama'a ashabil hadis fasaluni an ukallima lahum Ismail bin Abi Uwais yazidahum fil qiraah. Fa fa'altu fata'al jariyah fa amaruha an tukhrija surra tadaruhim. Wa qala ya Abu Abdillah farigha alihim qultu innama aradu al hadis. Qal ajabtu ka ila ma talabu min ziyada. Wa iran anni uhibbu ayyudamma hadza ila hadza ya Allah. Imam Bukhari nak badhe mulang hadis niku sangu dhuwit kathah. Mulane kula niku alhamdulillah sering nuker dhuwit-dhuwit anyar. Kula niku angger bar khataman Quran atau bar ngaji ngoten niku seneng. Boleh cah yatim tak kei dhuwit anyar. Niku niru Imam Bukhari. Imam Bukhari nak mulang hadis. Niku ngongkon jariyah pembantune nduk gawe masakan ana wong ape ngaji hadis. Terus fa amaroha an tukhrija surata dananir. Terus pembantune iku kon ngetokno dhuwit-dhuwit. Terus jari muridnya sing rada medhit menawa. Ya Abu Abdillah fa jenengan bagi dhuwit niku. Mereka datang tuh innama aradu al hadis. Mereka mriki niku pengen ngaji hadis mbek jenengan. Jadi Imam Bukhari ajab tu ka ilama tolabu. Oke, mereka ingin ngaji hadis ya tetap tak ulang hadis. Ghairu anni uhibbu ayyudamma hadza ila dzaka. Cuma aku kepengin yo mulang yo sedekah. Piye gitu. Aku kepengin ada kebaikan mulang yo ada kebaikan sedekah. Mane kula syukur alhamdulillah kula nu sering tugas sarong kuata, sering ngekeki santri. Mergo dhisik tradisi Imam Bukhari, aku seneng nak ngaji yo ngaji. Ya mek apa? Sedekah. Ya pokoknya zaman akhir agak kiai toma ya sinalilain mbok gedhingi iku sing gawa agama mbok dukung ana mlengkare wah nggih sembah ana sembah wis ben wong ra Imam Bukhari wae pokoke paling enak wong ra Imam Bukhari ben salah Allah wong swargane ya akhir wae apa paksa bener piye wong kirane swargane ya akhir. Ya yo Imam Bukhari disalahno murid-e innama aradu al hadis. Mereka kepen ngaji hadis. Tapi jawab Imam Bukhari ya wis kepen. Wa anni uhibbu ayyudamma hadza ila dzaka. Kamane. Wa qala li Ibnu Abi Uwais unzur fi kutubi wa jami'a ma amliku lak wa ana syakirun laka abadan madun tahayya. Masyaallah. Jadi Imam Bukhari itu luar biasa tenan. Jadi yo walim lomo para pangeran. Pun ini mun mulai saniki kula maca niku keramat-keramate Imam Bukhari kena apa wong iku begitu make riyen ana tradisi. Ngono iki. Dulu itu ada tradisi ulama di ACC ku ngenteni persetujuane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi misalnya ngeten iki. Saiki alhamdulillah ora usah ngono, dadi rada enak. Riyen ketika Ihya populer, orang ndak bisa membendung laju nopo
ihya. Itu banyak ulama sing salat nganti ngipi ketemu Kanjeng Nabi. Ngipi ketemu Rasulullah, ya Rasulullah, ini umat megang ihya semua. Menurut engkau benar enggak umat jenengan megang ihya? Terus di mimpi itu ada Sayyidina Ali, ada Abu Bakar, ada Umar. Terus Nabi ngendikan hati Aliyan, saya celokno Ali. Terus Iqra Aliya, saya ihya waca ning ngarepku, diwaca. Barang diwaca fatabas sama Rasulullah. Rasulullah itu senyum ketok seneng banget. Barang ketok seneng banget, spontan Nabi ngendikan Ainal Ghazali. Ghazali ndi? Terus Imam Ghazali rawuh. Faqabbala yadahu wa qabbala rukbatayhi. Terus Imam Bukhari, Imam Ghazali rawuh sungkem nyucuk Kanjeng Nabi, nyucuk dengkule Nabi. Ya sudah semenjak itu terus orang menerima ihya mergo diasisi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Riyen niku usum. Kiai saiki ku ora ana sing ngasisi ya tenang ae. Alhamdulillah kok do dablek maksudnya. Riyen niku lazim. Dadi agar ana ulama di ACC iku mesti ana ulama semasanya sing ngipi ketemu Kanjeng. Sing ngipi ketemu sinten? Kanjeng. Dhisik usum. Ya napa? Usum. Saniki alhamdulillah ora usah. Muga iya, ya ora ana sing lulus. Menapa maksude muga iya? Mohon kula waca. Imam Bukhari ketika ngarang kitab Bukhari ini kula waca mulai ngarange mengke nganti keramate. Ma wada'tu fi kitabi as-sahih hadisan illa ikhtasaltu qabla dzalik wa saltu itu rakaat. Hadis Bukhari kabeh 16.000. Diseleksi dari 500.000 hadis. Setiap satu hadis tak salati 2 rakaat. Sunnaftul jami' min sitti mi'ati alfi hadisin fi sitta asrota sanatan. Wa ja'altuhu hujjatan fi ma baini wa bainakum. Saya ngarang Bukhari itu menyeleksi 600.000 hadis. Kemudian saya seleksi menjadi 16.000 dalam waktu 16 tahun. Semuanya saya jadikan hujjah nak ketemu pangeran. Jadi dia ini pede. Aku sowan pangeran juga bawa kitabku napa? Bukhari. Terus saking senengnya Mekah Madinah, sonnaftu kitabi al-jami' fil Masjidil Haram. Wa ma adkhaltu fihi hadisan illa stakhartu wa ta'ala wa shallaitu rakaatain. Saya tidak pernah masukkan satu hadis kecuali tak istikharoi. Jadi wis dicek secara disiplin ilmu hadis, bariku di istikharoi. Nak lolos lagi hadis itu dimasukkan. Mulane jadi hadis sahih. Hadisnya dicek secara al-jarh wa ta'dil, manggo kualifikasi ilmu hadis, bariku disolati 2 rakaat di istikharoi. Nak lolos lagi ditulis. Ora kok sampeyan ngarang buku Arab-Arab royalti ora usah dicek. Pokoke payu ngono. Masyaallah. Ya tapi mau saleh mergo Imam Bukhari. Terus wes ngoten terus Imam Bukhari saking keramate terus ngeten. Sami itu Muhammad bin Abi Hatim. Yaqul ra'aitul Bukhari fil manam. Niki ulama zaman Imam Bukhari rungokno. Ra'aitul Bukhari ya fil manam khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wan nabiyyu yamsi. Fakullama rafa'an nabiyyu qadamah wa doa Abu Abdillah qadamah fi dzalikal maudhi. Jadi Imam Bukhari bukti nak pas ngoten. Ana sahab, ana temane Imam Bukhari ngipi ketemu Imam Bukhari, Kanjeng Nabi ning ngarepe. Setiap tanah yang pernah diinjak Nabi dan membekas, itu mesti Imam Bukhari di belakangnya yang menginjak tanah itu sepersis yang pernah diinjak Nabi. Artinya Nabi Imam Bukhari itu ra gesek blas, gak keliru blas ketika meriwayatna hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi keterangane ra'aitul Bukhari fil manam khalfan Nabi. Jadi Kanjeng Nabi terus gurine Imam Bukhari. Wan nabiyyu yamsi, Nabi tindak. Fakullama rafa'an nabiyyu qadamahu wa doa Abu Abdillah qadamahu fi dzalikal maut. Maksudnya pas. Nah kowe ora Nabi ngalor kowe ngidul. Cara aku ngipekno kowe paling ngono. Nabi tidak ngalor, kowe tidak itu. Terus tawilane piye? Rasa takono. Wa qala al-khatib amba'ana Abu Sa'id sateruse terus wa kana min ahlil fami yaqul ra'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manam kharaja min qabri wal Bukhari yamshi khalfa fa kana nabiyyu idza khata khatwatan yaqtu Muhammad wa yad'u qadama ala khatwatin nabi. Niku sing ngipi ngono ra sitok tok, ada sing ngipi Nabi miyos king kuburan Imam Bukhari anut. Enggak ada setanah yang diinjak Nabi kecuali setelah itu diinjak Imam Bukhari. Terus ana malih sing ngipi ngeten. Ra'aitun nabiyya fin, ini ganti orang semua yang ngipi ganti orang. Ra'aitun nabiyya fin naumi faqala li aina turid. Qultu uridu Muhammad bin Ismail. Faqala aqri'hu minnis salam.
Jadi wonten murid Imam Bukhari ngipi ketemu Nabi, "Cung, kowe mlaku apa ning ndi?" Kula badhe ngaji Imam Bukhari. Terus Kanjeng Nabi ngendikan, "Aqri'uhu minnis salam." Ya kandhane Bukhari salam kok aku. Saiki ku murid e ora tau ngipi ketemu Nabi, gurune ya ora tau. Wes, dite ya apik wae. Parah sampean wis parah. Tapi ya piye wae zaman akhir saleh wae. Wonten soal malah ngipi ngaten. Ra'aitun nabiyya fil manam faqala li ya Aba Zaidin ilama tatadrusu kitab Syafi'i wala tadrusu kitab. Dadi wonten tiyang amen sinau fikih. Saking seringe sinau fikih ngambil ngitu ketemu Nabi. Bareng ngipi ketemu Nabi ditakoki. Wong kok amen sinau kitab fikih. Kapan ke sinau kitabku? Wala tadrusu kitab iki ora tau deres kitabku. Fakultu ya Rasulullah wa ma kitabuka? Kitab jenengan napa? Qala Jami'u Muhammad bin Ismail. Iku kitab sing dikarang Muhammad bin Ismail. Jadi kaji Nabi ini istilah Imam Bukhari itu kitabku, ya tahu? Sekondang tenan Imam Bukhari. Ya, tapi ya menungso. Walhasil singkatnya cerita Imam Bukhari itu populer sekali. Ulama sak donya Mekah, Madinah, Uzbekistan semuanya nerima Imam Bukhari. Tapi nggih ngoten, cobane gede. Akhirnya Imam Bukhari ku kondur ning Uzbek. Nggih teng pundi? Uzbek. Ada ulama setempat tuh drengki ning Imam Bukhari. Mergo tiap dekne teko itu disambut ribuan orang. Semuanya ngaji Quran, ngaji hadis tenggene Imam Bukhari. Imam Bukhari ku hobine nak salat go guri terus pinggir sapa. Wis ngoten. Akhire dadi fitnah. Dadi fitnah sing hasud akeh terus diisokno nek Imam Bukhari ku darani Quran iku makhluk. Iki kula singkate cerita. Walhasil di fitnah terus dadi tragedi. Bareng dados tragedi Imam Bukhari kepen keluar dari desa itu karena banyak yang menfitnah. Niku Imam Bukhari mulai jatuh. Jadi Imam Bukhari sebelum kabundut itu jatuh sekali. Ini kula waca. Sampai dia harus keluar karena banyak fitnah. Allahumma innaka ta'lamu anni lam urid al-maqam binai sabur asyiran wala batara wala talaban liriyasa. Wa innama abad aliya nafsi arruju ilal waton li wala batil mukhalifin. Gusti sakniki sing ra seneng kula kathah sing hasud kathah. Kula kepengin keluar dari desa ini. Terus kondo mbek murid sing derek. Waqat qasodani hadar rajulu hasadan lima atani Allah la ghairu. Saiki aku terkenal sing seneng aku akeh sing hasud yo akeh. Ya Ahmad, ini kharijun hudan litakhlusu min hadisi li ajli. Ayo sesuk mire aja ning kampung iki fitnahe gedhe. Aku ape mire. Mun akhirnya miyos, tapi kowe kudu nulis hadisku. Kon dokumen yo rasane. Dadi intine cerita nyata ngene rumakno. Badhe niki mengke cerita wafat Imam Bukhari terus ngaji kula tutup. Imam Muslim niku sing aran jenenge Muslim bin Hajjat Al-Qusyairi. Nggih sing aran Sahih napa Muslim. Niku de guru jenenge Muhammad Az-Zuhali. Nggih, sinten Muhammad Az-Zuhali. Yahya Muhammad bin Yahya Az-Zuhali. Niku ya alime pol. Pol alime sing gurune sinten? Imam Muslim, Muhammad bin Yahya Az-Zuhali. Tapi Muhammad bin Yahya Az-Zuhali itu yo alim banget gurune Imam Muslim, tapi enggak sealim Imam Bukhari. Ketika Imam Bukhari rawuh ning kawasane Muhammad Az-Zuhali didrengkeni mbek Muhammad bin Yahya Az-Zuhali. Ketika Imam Bukhari rawuh teng masjid, ribuan orang datang, terus Imam Ghazali diprovokasi, Imam Bukhari diprovokasi. Ya Aba Abdillah, riyen nu pancen ngoten nggih, anggere ana wong alim ku nak ngundang napa ya Aba Abdillah. Jadi Aba Abdillah iku gelar khas wong alim, mesti diundang ya Aba Abdillah. Menurut Anda Quran yang ditulis di mushaf itu bagaimana? Jadi fitnah Quran mulai Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, wong diprovokasi kok darani Quran itu makhluk. Imam Bukhari ngalami itu. Imam Bukhari ngendikan sakjane Imam Bukhari ngendikan ora ngono aja salah paham. Sakjane Imam Bukhari ngendikan lafzi bil Qur'ani makhlukun. Lafadzku, lesanku ketika nglafadzno Quran iku makhluk. Lafadzku lho, lesanku ketika maca Quran iku sing nggo guri krungune Imam Bukhari munil Al-Qur'an makhluk. Lah bayangno dhisik ora ana speaker sing marep rapati paham, sing guri rapati krungu. Majelis ribuan pisah dalam keyakinan Imam Bukhari meyakini Quran makhluk. Dasar ngomong iki wis terprovokasi mbek Muhammad bin Yahya Az-Zuhali. Imam Ghazali diusir, Imam Bukhari diusir. Diusir sing nangis Imam Muslim, nangis entek ngamek mergo dekne ngakoni. Aku maro itu tabiban bil hadis misal. Alim-alime hadis sing ngerti hadis sahih ora iku jenengan ditangisi.
Imam Muslim dineng gurune jenenge Muhammad bin Yahya Ad-Duhali. Ora oleh ngaji aku wong sing darani Quran makhluk. Iku nyindir Imam Muslim. Lho Imam Muslim akhire ilmu sing dijupuk kok gurune iku dibalen. Dadi dekne iku ngaji kok gurune iku ditulis. Niku dimot onto iku ora kuat, berarti pirang jilid. Lah niku ditulis ulang dibalekno gurune, ilmu yang jenengan tak batal kok diterno. Mergo dekne ngidol anu sinten. Tapi piye-piye alime Imam Muslim iku kok Muhammad bin Yahya Az-Zuhali. Mulane dawe Fathul Bari sing aran kitab niki Fathul Bari ngendikane waqat an sofa Muslim falam yarwi an hadza waladzaka. Akhire Imam Muslim saking sadare ya ora muni haddatsana Al-Bukhari, ya ora muni haddatsana Muhammad bin Yahya Az-Zuhali. Kok gurune ya masalah, Imam Bukhari cara gurune ya masalah. Dadi Imam Bukhari akhire ngenes. Bareng metu kok kampung ana sultan kampung sebelah atau kawasan sebelah, cara sakniki teritorial sebelah. Riyen itu kan banyak kerajaan-kerajaan apa kecil. Itu ngono. Jadi kamane cara ora ditampa Sultan Jogja, be ditampa Sultan Solo. Solo ora ditampa Sultan Ambon. Dulu ya sama, ketika tiap daerah itu ada beberapa kerajaan. Imam Bukhari ku lucu. Wes ndekne dalam keadaan kangelan koyok ngono ada raja yang menerima dia karena beliau ulama top. Terus disurati mbek raja iku. Raja mulai dhisik ya mlete. Nyurati Imam Bukhari anihmil ilayya kitabal jami' wa tarikh li asma'a minka. Jadi Imam Bukhari surati, ngongkon ajudan, Imam Bukhari suruh sini ngaji di istana, kita mau ngaji sama beliau. Wes marat diusir ono raja kepengen ngaji dek. Tapi ulama itu kacau tenan, cara wong saiki kacau. Jadi Imam Bukhari, faqala Muhammad bin Ismail li Rasuli. Mari utusane raja mau. Qul lahu inni la udillal ilma, inni la udillul ilma wala ahmiluhu ila abwabis salatin. Fa in kanat lahu hajah ila syai'in minhu falyahdurni fi masjidi au fi dar. Kandhani rajamu yo, ilmu iku mulya. Nek pengen ngaji kon sowan aku rene. Aku mau wong alim kok diundang. Saiki diundang seneng. Alhamdulillah dene urip paham ya dadi ora oleh hasil. Lha wis keadaan kepeksa ngono iku kon ngaji ning istana gak gelem. Alasane kandhakno yo rajamu. Innila udillul ilma wala ahmiluhu ila abwabis salatin. Fa in kanat lahu hajah ila syai'in minhu falyahdurni fi masjidi aw fi dari. Ya kaya Imam Malik kan masyhur. Imam Malik ngarang Muwatta, Harun Ar-Rasyid tertarik sebagai khalifah diundang. Ya Malik rawuh ning nggonku ngutus utusan ngaji ning istana. Jawab Imam Malik, al ilmu yu'ta la ya'ti. Nek ben ngaji yo rene, nek iki pokoke. Mulane sopan-sopane kiai kula. Kula sing alim sowan jenengan, gak kondang tapi. Mbok saking takabure jenengan ora jelas. Tapi sampean sowan aku ya ora oleh ganggu. Tapi ya kudu ngene-ngene ae nganti mati wis ngene-ngene ae. Mesti sing bener kok wae. Alah, Pangeran Fadhole Jember ora bener lah sepuro ngono. Dadi ulama dhisik ngono. Kepeksa diundang raja mesti asem nang ono sing nglindungi dari Imam Bukhari. Inni la udhillul ilma wala ahmiluhu ila abwabis salat. Fa in kanat lahu hajah kon rene. Wis. Akhire sultane gelem. Oke, kita datang, tapi ngaji khusus. Dan jawab Imam Bukhari. Jawab Imam Bukhari ngene. La yasauni an akhussa bisimai qauman duna qaumin akharin. Aku ora iso ngaji mbek raja tok. Ilmu pangeran wae wong akeh. Nah, ngaji mbek aku kudu bareng-bareng. Lan sampean ngaji niki bener rame-rame. Ana sing sugih, ana sing melarat, ana sing jabat, ana sing ora, ana sing nganggur, ana sing cuti, macam-macam. Aneh-aneh. Oke takoki libur kan, libur Gus. Sing liyane sing gak nganggur yo gak ada pekerjaan. Wis dadi situ. Mergo hasil ilmu iku dawuh Imam Bukhari, la yasauni an akhussa bisima qauman duna qaumin. Juga pas. Akhirnya sama itu persis ceritanya Imam Malik. Harun Ar-Rasyid akhirnya datang. Tapi dari Harun Rasyid, saya ini raja, kasih waktu khusus. Jadi Malik yang ngomong, ilmu-ilmune pangeran, yo umat Kanjeng Nabi. Nak gelem ngaji umum, nak ora yo. Akhirnya Harun Rasyid itu jadi Imam Malik ning gone kursi. Liyane ning ngisor kabeh. Imam Malik sedurunge ngaji. Wong golek ilmu kudu tawadhu. Sing ora barokah, medun. Ulama dhisik ku biasa ngomong ngono ngarepe presiden, bupati, gubernur biasa. Saiki aduh bupati. Kula nu rada kuat. Bupati gen kula biasa sowan kula.
Nggih kula iki cita-cita kapan-kapan kula nak judang ya teko. Mergo sering ning nggonku. Dadi nak sering ning nggonku berarti wis sopan. Tapi nak rong tau kula moh. Kula rada egois Mas. Rada gengsinan kula Mas. Tapi kula lagi seneng kiai-kiai sing sering teko ning pundi kabupaten. Piye-piye nggih kreatif. Kowe aja geman nyalahno ra apik. Kabeh ana hikmah. Iku Imam Bukhari. Seneng kok madakno mbek sinten? Dekne ra Imam Bukhari kok kon beatika kados Imam. Jadi Imam Bukhari nak diundang kon mulang ning kerajaan iku innila udilul ilma. Kula lho mau ditakdirkan ngaji teng pendopo nggih purun. Mergo kula ora Imam Bukhari. Tapi syaratnya mau lho. Bupatine kudu tau sowan aku dhewe. Tapi nggih nate sowan kula, tapi kula dereng gelem. Tapi kapan-kapan gelem kula. Kapan. Ketoke wis mulai sopan sowan kula iki ngenteni. Ora kok kula sing nyambut moh kula tetep. Ora tari kula digengsi. Tapi kula wong keramat nggih, dalah nggih tetep do sowan. Aku ora keramat wis teko ora dipethuki. Wong ora keramat cek inane wis moro cek apa. Jadi Imam Bukhari ku ngaji khusus ora gelem. Jare la ya sauni an akhussa bisima kauman duna kaumin akhiri. Niku dadi Imam Bukhari. Nah niki pas Imam Bukhari terus mulai gerah. Mulai gerah ku dia gerah di kampung itu. Entaskan niku tenggene Samarkand nggih cara saniki derek napa Uzbekistan. Iku mulai gerah niku ngeten. Ditunggoni murite niku niki kula waca. Famarido hatta wujiha ilaihi rasulun min ahli Samarkand. Yaltamisuna mil khurus ilaihim fa ajaba wa tahayya alirukub wala bisa khufaihi wa ta'ammama. Falamma masya qadra isrina khutwatan ila dabal yarkaba wa ana akhidun bi adudi qal arsiluni faqad iftu. Jadi Imam Bukhari niki mulai badhe kabudut. Dene badhe pindah teng Samarkand. Ya mulane kados bapake Sunan Bonang niku jenenge Ibrahim Asmorokondi. Niku saka bahasa Arab napa? Samarkand. Niku Uzbek. Mulane wong Jawa iki akeh wong alim mergo wali songo kok Samarkand. Samarkand daerahe sinten? Imam. Kula gadah kanca penelitian teng Samarkand. Banyak tradisi teng mriku persis teng Indonesia. Di Samarkand itu kalau orang sholat di masjid iku separuh wiridan, separuh Melayu. Persis teng Indonesia. Jadi mergo tradisi ulama ku sitok wiridan gak wajib. Nek ora wajib ya ana sing nglakoni, pancen iku ibadah. Ya kudu ana sing ora nglakoni. Ya kok teng Indonesia. Angger bar Jumatan teng desa kula niku sing sos loro telu iku jek ning ijek melok wiridan mbek kiai ini sing karek roh Melayu. Termasuk kula sing melok Melayu niku. Iku ternyata disamarkan iki wonten masjid paling keren pun paling daerah wong saleh pun angger bar salat ya ana sing mlayu. Nak Mekah kan mboten mlayu kabeh nak Mekah niku. Sitok pun ana sing wiridan ngger salam kan wong sudes langsung ilang, ketuane wae ilang apa meneh liyane. Banyak langsung mirip tenan, batu salam kan langsung do. Teng Madinah nggih sami langsung bersalam nggih. Langsung do ngadeg. Nak Samarkand persis Indonesia. Karena Indonesia dulu niru Samarkand, angger salat ya. Dadi ngoten. Dadi salat ana sing wiridan ana sing ya ndak saling menghujat ya tenang ya. Kula nate teng Pondok Sarang Lami iki ngoten, angger bar wiridan ya sing derek wiridan bangun ya namung pirang sop liyane ya mlayu. Kula nate teng Lirboyo jarak berkali-kali kula teng Lirboyo wayahe salat. Nggih ngoten. Tak delok santri bubar kabeh ana sing wiridan. Padha nang. Mulane khase Pondok Salaf yo separuh wiridan separuh Melayu. Tapi sing aja peksa Melayu, nek kowe dengo-dengo ya dengo-dengo aja kok kiyaine Mustofa. Kiyaine wiridan dengan Melayu nyek kiai yo keliru. Kiyaine sing ngenyak hukume Nabi ora wajib kok diwajib. Wajib. Angger gak wajib ya selawase mboten napa. Nah kecuali salat Isya lagi 3 rakaat bubar kudu amuk iku. Perkarane salat kudu bubar, tapi nek wiridan kan Nabi yo kadang wiridan kadang ora. Cara ilmu usul fikih masalah wajibno barang ra wajib iku masalah dianggap pembuat syariat baru. Dia dianggap pembuat. Jadi nak cara ilmu usul fikih termasuk fasik adalah mewajibkan barang yang tidak wajib. Itu kriminal tenan. Mergo mengganggu definisi. Sing jenenge wajib itu nak dilakoni ganjaran ditinggal dosa. Lah nak wiridan mbok wajib no berarti sing ninggal wiridan dosa. Berarti sak donya dosa kabeh mergo ora. Kowe iku gawe syariat tandingan. Makanya Nabi ra ngendikan ngono kok kowe muni. Wiridan ya keben, sing ora ya keben. Ya salami wae.
Nah ternyata ditasken seperti itu. Tapi ya takoke sing apik endi ya sing apik sing pantes wiridan ya apike wiridan, sing pantes ora ya apike. Ora kok senengane kok takok. Ya delok pantes-pantesan to, misale anake ning omah rewel ya pantese bubar. Nek sing nganggur timbang ning omah cuti ya apike wiridan. Mencuta cuti wae. Aku lho niku bingung, wis biasane kula anak Senin kan ngantor, kok ora ngantor. Kula kan kiai nek ora mulah bingung, ora ngantor ke opo. Mustofa dari tawari wisata deh. Paham cerita. Oh kiai elek. Ulama ditawari wisata. Sing rugen iki minta takoki. Lah monggo teng Gunung Kidul. Gak menarik kabeh. Kula niku dadi ulama nasib elek. Ndi penderek nang ngene. Gak mutu blas. Yes, tapi cobane ulama iku penderek sing ora jelas ngene. Kula nggih seneng mawon. Niku kawulane pangeran. Nggih niku napa? Yes, wis barno. Tapi soalnya aku gelem lho kan kok. Ya. Ya Mas ya. Ya nek gelem ya gak iso kok aku rubah. Ya lek kok nek Mustofa sing ape manitia niku. Marem lah juwe goten sekarongan. Terus delok wong renang. Wah, ilara kidul bingung. Oh, biasane sing rene do katokan seprapat iki kok. Sarungan jenggoten iki. Ya iku nak sing ro Densus 88, wah ini. Motifnya apa ini? Ayo, tangkep malah perkara tok. Imam Bukhari niki badhe kabudhen niku teng Samarkand. Yaltamisu naminhu al-khurus ilaihim. Ketika Imam Bukhari di kampungnya banyak fitnah, orang Samarkand sowan minta beliau, sudahlah jenengan hidup saja di Samarkand. Imam Bukhari setuju. Mergo ora raja. Dadi khase ulama iku lucu, nak diaturi raja dingel-ngel. Mergo raja iku di kekuasaan, kadang ngaturi ulama iku mletene ra karuan. Tapi bareng wong Samarkand masyarakat biasa ngaturi Nabi kersa. Sinten Imam Bukhari? Aneh. Ane kula bupati kula wae do iri. Jenengan tak aturi kok angel, Gus. Tapi kula pirang desa niku terbelakang jenengan diaturi gelem. Kowe ora rasane dadi ulama iku apa wae. Ulama jeneng nek diaturi wong melarat ngono pengapesan. Mulane kula tau dolan rugen bolak-balik gara-gara kalah mek konstitusi wae. Wis repot didang wong melarat terus pengapesan ulama. Mergo wa yuhibbul fuqara wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu marduhum. Dadi sifate Nabi seneng wong fakir ra diundang ya teko. Tapi nabe rojo saya naik. Tapi kan undang kula ora mergo alasan iku. Tapi kula kan kena konstitusi niku wae. Kena aturan wae. Dadi repot. Lah iya diundang rojo ape difasilitasi Imam Bukhari ra kersa. Bareng diundang wong Samarkand yaltamisu naminhu al-khurus ilaihim fa ajaba kersa. Iya coba aku pindah ning kampung. Ya ulama ku ya unik. Nah cara kiai saiki sing raja kersa, sing wong cilik. Ya oknum, tapi kok akeh. Katane oknum kan sithik wae. Lah ya wong kliru kan oknum, kudune kan sithik, kasuistik kan mestine. Oknum kok. Akeh. Ya oleh wae zaman akhir. Ya mergo Imam sinten. Tapi kalau janji tenan, pomo suatu saat diundang bupati nggih teko. Tapi asal bupatine sering tenggen kula riyen. Di komunitas dokter Bojonegoro sumeneng tenan wae kula, dokter spesialis. Nggih sering sowan kula ngaji tenan. Mergo wis putus asa ngundang kula ora tau gelem. Bareng pun sering rawuh tenggen kula ujug-ujug teko, takoki, "Lha Gus kok jenengan dungan teko?" Ya mergo kowe ora wong sugih, sopan-sopan bae kiai ya. Ya kula tak ngenteni dene sopan. Orang sopan ya kula jarake. Wa tahayya alil uruqub. Pun bodhe numpak kendaraan wala bisa khufaihi wa ta'ammama. Bareng mulai melampah 20 jangkah kula gandeng wa ana akhidun bi adudi jare muridé qala arsiluni. Sik aku mbarno lepas. Faqad dhaiftu. Aku wis lemah, Jong. Fa arsalnahu kula lepas. Terus pianara. Fadaa bida'awatin. Sumatto ja'a faqad.
Pun badhe donga terus ujug-ujug sumasala minhu araqun kasirun. Terus keluar keringat banyak. Wa kana qad qala lana. Jadi barang pun mulai keluar keringat banyak dawuh kafinuni fi salasati aswabin. Engko nak ngafani aku dobel telu jenenge. Nggih. Terus akhirnya kabundut wa shallaina alaihi wa wada'nahu fi khufrati. Faham min turabi qabrihi raihatun thayyibah kal miski. Wadamat ayaman wa ja'alan nas yakhtalifuna ilal qabri ayaman ya'khuduna min turabi. Niku kuburane Imam Bukhari ku faham min turabi qabri raihatun thayyibah. Jadi kuburane ku berbau napa? Misik. Lah niku unike ngeten, lagi-lagi Kanjeng Nabi terlibat. Jadi khas ulama dhisik iku mesti Kanjeng Nabi ku pirsa. Akhbarona Muhammad bin Makki sami itu Abdul Wahid bin Adam at-Tawalisi yaqul ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fin naumi wa ma'ahu jama'atun min ashabi wa huwa waqifun fi maudhi'in fasallamtu alaihi faradda alaihi salam faqultu ma wuqufuka huna ya Rasulullah qala anta biru Muhammad bin Ismail. Jadi ana wali niku ngerti Kanjeng Nabi ku duduk di pintu gerbang Samarkand. Terus ditakok ya Rasulullah jenengan kok teng mriki ya. Aku ngenteni Muhammad bin Ismail jadi Kanjeng Nabi aku ngenteni Muhammad. Lha iku wali yang beda daerah langsung sowan ke sana. Falam makana ba'da yamin balagoni mautu. Fanazartu fa idzan huwa qad mata fi sa'ah allati ra'aitu fiha an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Jadi Imam Bukhari badhe kapundhut ulama-ulama ngipi ketemu Kanjeng. Ditakok ya Rasulullah jenengan kok teng Samarkand. Aku ngenteni Muhammad bin Ismail. Jadi ape kapundhut itu dinteni Kanjeng Nabi. Ora koyo kowe. Sing ngenteni malaikat Malik. Semangat pol jenenge sinten? Jadi riyen ngoten. Sampeyan tak critani. Imam Ghazali niku sing nyolati dhek niku ora ana sing terlambat, padahal butuh perjalanan 3 hari. Ora ana HP riyen, ora ana WA kok sampeyan nganggur-nganggur amen WA-anan. Niku gara-gara Imam Ghazali kan kapundhut dina Senin. Niku dina Kamis dikandani kanca-kancane. Aku nak mati salati. Lah kapan mati ya telung dirongkas. Iku gampangane ngoten cocokan. Lah niku wonten sing ngipi ulama ngipi Nabi Adam kapundhut. Macam-macam. Ketika Imam Syafi'i kapundhut ana ulama ngipi Kanjeng Nabi kapundhut. Artinya Kanjeng Nabi kapundhut berarti warise kapundhut. Terus Imam Ghazali badhe kapundhut niku isu-isu niku sore ya. Jadi malam Senin berarti Ahad sore iku belanja dhewe ning pasar tuku kafan. Sekoda adike, aku sesuk nak mati, kafan iki terus aturane ngene-ngene. Kok sing nyolati aku pertama wong iki. Didaftar Mbak Imam Ghazali. Bareng badhe subuh. Kowe aja ngiasno sing ora wali, mosok wong roh matine. Kowe ora wali kok bakas wali. Sanut ae ora wali kok protes. Jare ada adike jenenge Majduddin. Alayya bil kafan. Kafan ku ndi, Jung? Bar salat subuh diambung. Terus bar pesen kok sing nyolati aku iki terus diambung terus ngendikan ya Allah ridon bil intiqal ilaika. Pun Gusti kula siap pindah teng jenengan. Terus kapundhut. Lha iku adike bingung. Waduh. Wong sing disebut kok jarake sekian mil teko ta. Kang sedhi kok wonge teko. Lho kok jenengan tak terlambat. Aku wis wingi diomongi kon. Ya kaya Imam Bukhari kan dadi kancane kudu dipeni ketemu Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jenengan datang mriki, aku ngenteni Muhammad bin Ismail. Jam nyamene kok dekne teko. Lha iku kapundhute sesuai jam sing ketemune Nabi jam sakmene. Tapi katanya nak Mustafa Rogen mati wis ora ono beritane wis mati. Dadi dhisik. Terus Imam Bukhari ku ya unik, kapundhute iku kana dzalika lailatas sabti lailata Idul Fitri sanata sitin wa khamsina mi'atan. Jadi kapundhute iku tahun 256 Hijriah malam Setu pas Lailatul Id. Jadi dekne kepengin tek poso. Lan nak kapundhut poso tanggal 2 berarti mau poso nganti bar dekne. Jadi kapundhute pas malam napa? Malam napa? Id. Jadi idin tek apa pasane napa? Entek. Jadi Imam Bukhari niku luar biasa. Jadi napa janjiane ambek sinten? Ambek Kanjeng Nabi ngoten niku. Terus ketika beliau ngarang kitab niki dawuh Imam Bukhari.
Kula waca ya. Wa aqamtu bil Basrah khamsasinina. Ma'i kutubi usannif wa ahujju wa arji min Makkah ilal Basrah. Wa ana arju ayyubarikallahu ta'ala lil muslimina fi hadhil musannafat. Mane khase kiai, aku yo kaji mara Basrah ngalor ngidul. Kitabku ngalor ngidul tak gowo. Jadi khase ulama iku ngalor ngidul nggo kitab. Mane kula syukur. Kula haji nggo kitab niku sak kerdus. Ke ngomah. Umroh nggih kula beto kitab niku sak tas. Nggih ngalor ngidul tak sinau. Mane kula niku teng Madinah pede banget. Kula niku sinau teng Soko niku nganti saiki cek eling. Mane kula yakin angger Soko iku cek kangen aku, kula iki cek gampang teng Mekah teng Madinah. Ambek kowe ra kangen ora kenal. Lha iku jari Imam Bukhari, riyen nggih sami iki. Kula niku pertama teng Mekah 2009, niku beto kitab Bukhari juz 1. Wingi sing kambek anak kula Hasan kula beto Bukhari juz 3, tak cicil. Kita sinau nih, beto Ihya juz kawan. Nanti gowo kabeh ra mungkin. Dadi kitab-kitab pegangan Ihya Bukhari kula beto sitok-sitok, kitab Muslim. Betul-betul ala-ala mau napal kok. Aku rada go ala-ala. Bakoron sapi. Ini tuh sementara go kita. Lah tiba-tiba daftar blonjo rak sadok go. Lah ya mulane wong nak ulama. Apa ngaji kowe kok go daftar blonjo? Ya Allah, ya Allah. Ngapalo pasar seng ya. Kula nganti sakniki ora ndek kenangan blas teng Minan. Gara-gara kula teng Minan sinau kitab Al-Qiraatul Ashr karangane Ibnu Jazari. Nanti kula diprotes mek tiyang-tiyang kanca kaji kula, Pak Bak kok ndak jalan-jalan. Wis bingung kula ora kitab. Iki nara khatam piye? Teng Arafah iku khatam. Nangis lho. Gusti matek kula nara khatam. Dadi nang Arafah wong ndonga nangis aku sibuk ngataman iki nara khatam piye. Lali kula nganti ra ndonga teng Arafah. Wis memanti boras pokoke ngono ngerti-ngerti ngono. Lha ngono ora janjian kabeh ulama iku padha. Dari Imam Bukhari wa kuntu ahujju ma'i kutubi usannif wa ahujju wa arji ila Makkah ilal Basrah. Aku ngalor ngidul ning Basrah nggo kitabku pas haji ya nggawa. Kitabku ngalor ngidul digawa. Saiki ora kiai kok kaji, lali kitabe. Mesti betul ke ngomah, ora sekedar tuku teng mriko. Iki kula alhamdulillah. Di kula nate sowan teng masjid sinten Bukhari. Jadi kula sinau Bukhari nate teng Raudhah, nate teng Ka'bah, nggih bolak-balik. Kula betul ngalor ngidul ngenteni salat nonton sinau. Ya niku pun khas ya memang seperti itu. Jadi Imam Bukhari nate ngendikan ngeten, saking alime dene. Wa ma qaddimtu ala syekhin illa kana intifa'uhu bi aksara min intifa'i bi. Setiap aku sowan kiai, kepengen ngaji. Akhirnya kiaiku ngaji mbek aku luwih akeh timbang ngajiku ning ndekne. Mergo apalane akeh aku. Kok iku lucu saking alime. Setiap marani syekh, ndekne kepengen ngaji hadis. Wis padene istifadah ngaji. Akhirnya kiaiku ngaji ndekne. Mergo apalane akeh Imam Bukhari. Jadi kalau waca Arab iki, wa ma qaddimtu ala syekhin. Aku ora tau sowan guru. Illa kana kecuali ana po intifa'uhu. Oleh ngalap manfaat syekh bi kelan ingsun iku aksara min intifa'i bi. Setiap aku sowan kiai, aku kepengen ngaji mbek dekne. Akhire dekne sing akeh ngaji mbek aku. Mergo apalane akeh aku. Piye iki jajal. Terus dekne tau dites. Ya ana wong dengki mulai dhisik ya ana. Iku Muhammad bin Yahya. Ra'aitul Bukhari fi janazatin. Wa Muhammad bin Yahya ad-Duhali yas'aluhu anil asma' wal ilal. Jadi Muhammad bin Yahya itu ya dengki tenan. Wong karuan acara salat jenazah Imam Bukhari rawuh, ana mati Imam Bukhari rawuh. Terus ana Muhammad bin Yahya, padha wong alime. Lho iku pas nekani salat jenazah ditakoki asma, mate asma iku asmaur rijal. Cara kowe wong iki piye, wong iki piye, pokoke takok asmair rijal. Sing hadasana itu. Tapi wal Bukhari yamurru fihi mislus sahmi, ka'annahu yaqra'u qul huwallahu ahad. Imam Bukhari jawab iku enteng wae kaya wong ngapal qul huwallahu ahad. Tambah mriyang to Muhammad bin Ismail. Jadi di seu tradisi ilmu, pas sholat jenazah wae tes-tesan ilmu. Cara kowe wong iki piye? Wong iki wong ndi? Asal usule piye? Iku jenenge asmaul rijal. Lha iki Imam Bukhari nerangno iku kaya wong ngapal kulhu, mesti saking lanyai. Yamurru alaihi mislus sahmi ka'annahu yaqra'u qul huwallahu ahad. Kowe lagi takoki ae Mustafa wacana yo ikhfadillah tajidhu tujahaka terus no. Ora roh to wis. Padahal lagi hadis arba'in.
Semua apa lihat? La dororo, wala diroro. Tak mayari buka, bila mayari. Al halalu bayin apa nganti guri? Al halalu bayinun wal haramu bayinun wa bainahuma umurun mustabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Wa man ittaqa syubhati faqad istabra li dinihi berarti. Terus karo iya halal khima terus wa man waqa syubhati karo iya halima yusiku ayaqa fi ala wa inna khima wa maharimu. Lha iku Imam Bukhari ku pas salat jenazah ditakoki tentang hadis. Kok wong maca kul huwallahu ahad. Kondang. Tapi wa semanten semua itu dilakukan kata beliau wa ana arju ayyubarika wa ta'ala lil muslimina fi hadhil muson. Aku nyeleksi hadis koyo ngene ben wong Islam mendapatkan kitab terbaik. Akhirnya kesempatan kitab terbaik sausé Quran sahih napa? Bukhari. Dadi warang wong sing nganti ngapalo jenenge ra wani. Kowe kok napal piye mun Indomaret ngerti iki jumlah Ibrahim. Jadi aslinya kita ini pecundang. Saya sampean tak bedhei. Kayak Ruhin roh jenenge Mustofa, roh jenenge Mastri, roh jenenge Pak Rumanto. Itu berapa kalimat? Kamu hafal kan? Itu kalau ditulis. Teman kamu yang kamu hafalkan kalau ditulis ada enggak kira-kira 2 juz Quran? Belum desa, belum peristiwa, belum jumlah barang, belum harga. Hakikat kita, hafalan kita banyak enggak? Enggak, sama jawab saja. Pemene wong wedok ngapal tokone Sri iki kacek Rp100 iki kacek wan apa enggak? Lha Imam Bukhari ku mau ngapal aku niku mau melajar. Aku iku mau tuku barang. Yo mau adol, mari ruwet. Mergo dekne fokus ngapal hadis nirakati hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking keramate sinten? Imam Bukhari. Pun kita terus kula suwun iki napa? Sampeyan kedang ngertos dadi anggere ana barokah niku nika kangelan tenan. Khase ulama niku mesti parek Kanjeng Nabi. Lan Imam Malik niku urip teng Madinah. Saking senenge Nabi, Imam Malik nek ana murite, kowe kon ndi, Jong? Zurna kubrun Nabi. Fantahar. Sentak be Malik. Muni zurna kubrun Nabi itu sentak. Murid ta elek. Kul zurnan Nabi ya. Kowe aja muni zurna kubrun Nabi tapi zurnan Nabi ya. Muni ziarah kuburane Nabi, kok kuburan nyuwun sewu kan kaya watu, kaya nisan. Kemuni sowan Kanjeng. Mulane kula suwun nak kanca-kanca ana sing duwe rezeki, misale umroh oke lah bahasa awam itu umroh, ya tapi kula suwun wis nyati sowan Kanjeng. Karena ini beda. Mulane kula ngajak Hasan teng Madinah nggih. Meskipun cara wong akeh bahasane umroh, tapi kula bahasane teng Hasan nggih sowan Kanjeng Nabi. Dan dia mulai kecil manjen kepengin sowan Kanjeng Nabi. Itu penting kalau aturakan karena alaqah itu penting dan itu ibuke wong samar kan kira-kira penerbangan misalnya yang Mekah 3 jam 4 jam zaman itu ibuke ngajak Imam Bukhari kecil ning Mekah bareng ning Mekah ning Madinah akhirnya donyane itu dipindah teng Madinah tuku tanah alasannya mau takok ben Bukhari ku nak dolanan ning saryane Nabi tenan. Umur 10 tahun Imam Bukhari wis kepengin ngapal hadis. 16 tahun wis hafal kitab Ibnu Mubarak. 18 tahun wis iso ngarang Qadha ya Sahabat, iso ngarang Tarikhus Sahabat. Oh, ora tau puber, ora tau main game, ora tau liburan ning Parang Tritis, mboten nate. Dadi mripate utuh. Ngono, lha yo mulane wong kok nganti barokah sak donya ngakoni. Kita beda dengan Wahabi, tapi versi Wahabi kitab Sahih nggih napa? Kita beda misalnya dengan kelompok ormas di Indonesia, tapi ya kabeh sepakat kitab napa? Bukhari. Saking keramate sinten? Imam sinten? Mulane sampean tak dudono sejarah, tapi nggih ngoten niku wonge ku lomo. Terus nak mulang ku seneng sedekah. Ya pikirannya sederhana, mulang itu ibadah, ibadah itu menyenangkan. Mulane setelah mulang orientasinya kepengin sedekah. Iku penting kalau aturaken. Umpama sampean di mental itu serang arah toma karena mental kita ingin memberi. Meskipun enggak apa-apa secara takdir aslinya Anda diberi. Tapi mental Anda kula nuriyen diajari bapak. Kula mondok sarang mulai alit diajari bapak. Kula jek eling terus nganti sakniki jek eling. Ha iki dhuwitmu nggo sak wulan, terus dikeki dhuwit meneh. Iki nggo jajan mbek kancamu. Aja kulino urip iku ora ngamal mbek kancamu. Karena saya anak-anak ya biasanya kon nggo jajan mbek kancamu. Terus sekarang saya dengan Hasan seperti itu, aku ngernyangoni yo.
Ini 2000 untuk Hasan, yang 2000 kadang-kadang jajan sama teman, kadang-kadang tak kayak 10.000. Ya nanti jajan sama teman-teman. Jadi mulai kecil terlatih kalau bahagia itu ya sama kawan-kawan. Itu dakbul ulama. Napa dakbul? Itu harus dilatih. Bojo nak mungkin ya latih. Nah ora sementing ora nyanyi, tapi nak sementing ku anak. Sementing ku napa? Kok kabeh nabi orientasine Rabbi habli min ladunka dzurriatan thayyibah. Fa habli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Dadi orientasi ku anak, mergo sing maris kebenaran ku anak. Ora ana ning Quran bojo sing maris. Bojo ku paling maris dhuwit iku entuk 1/8 nggih. Tapi nak maris kebenaran nubuah atau keulamaan iku anak. Fahabli min ladunka waliya. Wali ku sapa yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Mangke nanti anak lanang kudu luwih seneng timbang anak wedok. Mulane anak-anak kula putri ora iri ketika jengben misalnya anak kula Hasan kula sowan Nabi jengben misalnya ditetir mondok Mekah tak mulai cilik tak didik. Kamu ndak boleh iri. Tapi mungkin jengben hibah kula teng anak wedok mungkin langkung kata. Tapi nek hibah teng anak lanang sing sifatnya pendidikan. Terus Imam Bukhari dihibahi ibuke niku panene per bulan ku 500 dirham. Nate kula hitung meh 5 juta lebih, mungkin 15 juta lebih. Ke sak dirham ku sulusud dinar. Ya kira-kira kalau nggih pokoknya di atas 10 juta. Iku tiap untuk setoran dintekno go tuku kitab Imam Bukhari. Dintekno go tuku kitab nek ana Syekh ning Basrah moro Basrah. Saya ning Yaman moro Yaman jare Imam Bukhari aku wis lali jumlahku moro Basrah mek moro Yaman golek guru rawi, golek guru napa? Padahal sampean kepengin ngalim tuku HP 3 juta. Tuku kitab Jalalain 200.000 larang. Ngono iku pangeran rumah samuraku ngomonganmu. Pangeran ku pirsa, cangkemmu niku pangeran ku pirsa. Nak tuku HP ra tau sahabat larang, baru tuku kitab muni. Kula mboten ate tuku kitab ngenyang, sing tak kongkon nang. Kula wingi teng sarang ku blonjo tak gani dhuwit 2.200.000. Jong itu kono kitab. Aja nyang. Judule ku gak jebule montek 1 juta 200. Tuku kitab napa tak tulisi. Jeneng. Nak toko iki ra ono ya pokoke sak anane. Duwe iki entek lah, anak kurang kodo. Yo ora kok perkara kula lomo nggih mboten nggih isin ae ketemu pangeran sampean. Kowe kan wis ra diisin ya tenang ae dhewe. Dadi saiki ku ya wa innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Imam Bukhari ku sekedar ngapal merek HP ku isin, kuwatire ku ganggu apalane hadis. Malah dari saurip-uripku jare aku ora tau tuku. Ya ora tau. Akhire wong-wong nakalan gawe tuku barang Imam Bukhari disi-disian. Tak tukune kula iki, tuku pira. Ngene kok ana iso sing teko. Gak dhisik iki. Aware ku mau ribet. Mulane cara dekne adol mobil disi-disian. Nggih pertama 50 juta mesti menang. Kok isuke ono? Tumbas kula 100 juta. Oh ora. Jare pangeran dhisikno sing dhisik. Kowe iso dadi ngono. Lah ngono kok kepen kaya Imam sinten. Dadi wong barokah ngono mesti pengorbanannya banyak. Fa wa ma tawallaitu sira asy'in wala bi'a. Aku urung tahu. Imam Bukhari. Mane kula niku sakniki dadan ngoten misale marung. Kula niku harta kula nggih kathah. Takoki kanca-kanca sing biasa derekno kula. Mene kula nek ape jajan tak kena 200.000 atau 100.000. Engko bayari. Soale kula mau mikir. Mergo nak mikir kan mau teh piro, susuk piro. Masa ulama ngapalo susuk bareng. Sampai bojo kula niku suwering protes mbek kula. Kadang ning teras kula waduh dhuwit kuwatah. Sitok tak kongkon ning pasar susuk, tak kon tuku kitab susuk, ono sing tak kon tuku meneh susuk. Ya lali kula ning teras kuwatah. Dhuwit sapa? Dhuwit di sebar-sebar waduh kula niku pas usul wis ora ero. Nek kula suwe-suwe nggih ngerti. Sen ulama ora padha wong biasa wis akhire. Mulane cara nopo nyolong susuk kula asline ya ora konangan. Jadi niki mboten niku kula mboten sok ujug niku mboten. Jan niku sama, semua ulama tradisinya sama. Lah sing ora ulama ya koyo kowe niku wis padha. Biar sampeyan kok rego sakmene. Ya Allah, kiai kok takok ngono. Wong nek ora ulama ya kok padha. Rego wingi mbek saiki ku eling, kok rubah. Lho, wingi sakmene kok saiki. Kuwi ku ora Imam Bukhari blas. Tapi mau ya oleh wong Imam sinten.
Bukhari. Tapi kayak mati Nabi orang ngenteni. Sing ngenteni malaikat sinten? Malik. Dadi muarep nek kabudut Imam Bukhari. Kabudut ulama do dipeni ketemu Nabi ngenteni ning Samarkand. Ya Rasulullah ma buku fuqahuna. Jenengan kok teng mriki antadziru Muhammad bin Ismail. Aku ngenteni Muhammad. Iku mirip keramate Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman iku dikepung tiyang Khawarij badhe dipateni. Ndekne ndak mau keluar dari Madinah. Fa innaha Madinatu Rasulillah. Aku mau pisah sangko Kanjeng Nabi. Akhirnya Sayyidina Utsman ijek poso, ijek maca Quran. Pas dibacok iku nganti Qur'ane iku kena darah. Mergo ndekne pas dibacok wong Khawarij pas ngaji. Wong Khawarij itu khusyuk-khusyuk. Tukang poso, tukang tahajud. Tapi nak kecewa baca. Mulane kiai-kiai kula mbah mun bapak ngaramno wong khusyuk. Khusyuk ku haram cung mari Khawarij. Kiai khusyuk ku haram mari napa? Tapi kowe khusyuk ngene iki ora khusyuk banget mus biasa ae ora usah dikurangi. Mulane terus kene ben diarani ra khusyuk nawane aku ning parang kritis. Dadi bareng aku ngritik khusyuk atau dipengin tak takoki nawane ning parang kritis. Lah ayo nek ning Bali ya mrene kok. Barang kritis kan pirang menit mus dari setengah jam. Wah ya cek kelar deh. Bali ya. Gak kuat deh dari sini. Paham gitu. Terus wong niku kudu tirakat. Tapi aja terlalu khusyuk. Kok wong nak khusyuk kuwi sane protes. Indonesia ngene diprotes, kiai ini kedonyan diprotes. Kiai apik kedonyan. Nek ra kedonyan anak putune sing mari sisa. Misalnya kira kiai kedonyan mesti berpikir positif. Alhamdulillah kiai ku seneng dunya. Sehingga gus-gus kok aman ekonomi ini aku ora perlu mikir. Husnudone kok ora iso. Lho kula seneng dek kiai kedonyan cara kula. Dadi wong ora usah bayar kiai kudu ora kedonyan nyoal wong liya. Kabeh ilmu digo nyoal. Ilmu iku ya ilmu wong liya iku kewajibanmu kowe wajib husnud. Kula sebagai ulama seneng zuhud gak pati mikir dunya. Tapi kalau misalnya dikei kedunyan nggih seneng piye-piye. Golek barang halal iku ibadah. Dadi wong iku kudu ngono. Imam Bukhari nggih ngoten, dekne ketat ning awake. Nak mangan iku sithik, tapi senengane nggih nyembelih sapi, ngaji nyembelih wedhus, makan-makan. Dekne dhewe gak pati mangan. Jadi aku iku ulama. Dekne ra tau turu, tapi ana canom turu, ora digugah. Genom dong pansem turu. Dadi ulama iku koyo Imam Bukhari iku sing bener. Kayak aku ini misalnya rokok adang-adang ngalur gitu lho tak bareng. Aku cara nurani ku ya protes. Cara aku rokok ya rada haram rondo ora haram wis rondo ngono ae. Tapi kan protes ya ora iso. Coba hiburane wong cilik-cilik apa benar rokok. Maca Bukhari ra iso, maca Muslim ra iso. Kiai ra payu, bojo wani. Anak ra tau ranking. Tabungan ra duwe. Jajal hiburane. Ya rokok. Rokok suwe anan mbek kanca-kancane wis ngono ae. Terus mbok dalili, "Wa anan min husni islamil mar'i tarkuhu malah yani." Ya ora usah ngono, wis pantese wis ngono. Iku hebat Imam Bukhari. Jadi riyen niku wis dadi adat. Lan Imam Syafi'i pas kapundhut ono ulama mimpi mata khairun nas. Sono Kanjeng Nabi. Wah, berarti iki ono ulama top kapundhut. Ternyata sing kapundhut Imam sinten? Imam Syafi'i. Imam Bukhari nggih ngoten. Malah Imam Ghazali parah meneh. Kanca-kancane sing kon nyolati dekne dikandani. Jalali yo dina iki nyolati aku ngene. Saking yo suwudi itu wong para pangeran ra kena mbok kiasno kowe terus iku mustahil wong kok ora tanggal mati niku ora kowe. Wong ngoten-ngoten niku ben. Niku mah kula terusno critane Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman niku pas dikepung niku faraaitu wajha Rasulillah yatahallal tahta subaki hada. Aku roh wajah Nabi nginceng aku ning jendelaku. Terus Nabi ngendikan ya Utsman tuftiru inti. Fa'alim tu anni al-maut. Ya Utsman kowe dikepung ya nggih. Ya wis engko kowe buka bareng aku. Jadi Nabi kowe engko buka bareng. Sayyidina Utsman yakin, aku yakin nak mati. Mergo Nabi ngendikan tuftiru inti kowe engko buka bareng. Akhirnya dipateni. Jadi Sayyidina Utsman pas badhe dibunuh ditilih Kanjeng Nabi. Riyen karena itu tadi. Bedane apa Kanjeng Nabi wis wafat wae ora cara Allah. Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi nak wong mati syahid wae ra iso diarani mati apa meneh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Saiki wong banyak Nabi wis mati ora iso apa-apa, ora iso diwasilai. Wong sing trimo mati syahid wong biasa wae ruhe urip apa meneh Kanjeng Nabi. Tentu Kanjeng Nabi adalah sayyidus syuhada. Lah dene kowe nganti saiki Kanjeng Nabi ora ngrespon iku sing ya Allah, ya Allah. Kula jek lumayan. Cek kathah lah sing nyekseni lah kowe iku masyaallah. Tapi ora apa-apa, kowe ora usah nyesal. Kowe iku ora Imam Bukhari, senane kok nyesal. Sawangane koyo ngenes ora apa-apa. Biasa wae. Senengane kok engkek nyesal. Ora kelas e aja dipeksa malah pedhot dalan. Jadi kula niku tenan, kula nganti sakniki mulai duwe HP nganti sakniki mboten nate kula tugas HP. Kadang engken Lukman, kadang Tofa. Ya ora ora regane pira, jane dikekno sak susuke. Mboten nate. Terus kula mboten nate tuku HP anyar, mergo wedi sinau, engko ganggu teku. Dek tuku HP sing koyo dhisik, sing dhisik kan aku iso, ya sing koyo dhisik. Nah anak kula tasbihan gak ada HP sae. Perkarane bocah, cah putri kan isin nanti HP elek, bocah. Jadi kula kados Imam Bukhari bocah ya kok ben HP kuwi sing jadul. Mergo aku nak tuku anyar wedi ra iso, dadak mikir nang ngono bareng karo Ruhin WA-an ya Allah. Ya Allah. Aku zuhud tuh karepku kan anut Ruhin. Jebule Ruhin WA-an lho. Wah, tanut-nut tenan jebule melengkar. Jadi kula nu HP pokoke tapi kula nggih mboten ngaramno, mungkin suatu saat kula nggih di HP canggih gitu. Mergo dikai wong menapa tapi kula ya ora kepengin wedi sinau niku. Kula mulai riyen HP kok angger takok sing kaya dhisik. Nganti kadang kentekan sing seri sing kula senengi sentek. Ya mergo butuhe ra sinau meneh. Nggih butuhe niku mboten sinau meneh. Iku Imam Bukhari. Dadi dene mau memorine terisi selain hadis Rasulullah mboten. Sampai mata wale itu siro asyai'in wala bi'ahu aku urung tahu tuku dhewe mesti njon tulung. Lan kula nganti saiki ora kula nu sering jamu bojo kula. Kula misale kepen mangan daging, pokoke santri tak kai di 200.000 kadang. Cung tuku daging pinten? Mbok piro pokoke biasane piro tuku. Kadang bojo ketakok, "Oh telah pinten?" Ora roh takokno sing tuku. Yes ngono iku. Ya ora tak gawe-gawe ya alami. Maksudnya orang terus kepengen juga, ya orang pokoknya ngono ngerti. Lah iku uteke iku longgar. Jadi sakjane ibu-ibu ya cerdas. Sekian memori harga apa cerdas to ora? Raiku regane Lombok Brambang Pawon. Ngono nggo ditulis kan. Ya iya, mulane Imam Bukhari iku pinter-pinter iku. Ngerti nek iku masalah, dia menghindari itu. Sampai akhirnya kecelakaannya iki wae duwe barang bengine dinyang 500.000 rinane ana sing nyang 1 juta dikekno sing mau alasane iku sing pertama aku mau pikir macam-macam jadi ora tapi kan jenengan rugi 500.000 ya ora pokoke nang bar nang wis free pikiran longgar nah kowe kan gak berarti terus seneng wae berarti ra ulama ya terus kula suwun iki senajan to torofan minggu bagian dari sejarah Imam Bukhari. Tapi sampean ben ngerti. Terus kula niki terakhir kula cuplik hadis Imam Bukhari. Imam Bukhari iku hadis iku ana judul. Lah judul itu menjadi makna hadis, rungono. Dan itu yang bikin Imam Bukhari sendiri. Dan setiap bikin itu beliau sholat 2 rakaat. Misalnya begini, ini uniknya Imam Bukhari. Babu sihhati tolakil akhras. Wong nak bisu iku nak nolak bojone ya sah. Qabul nikah ya sah, padahal ora iso ngomong. Padahal syaratnya akad itu ijab qabul. Misale ketak nikahno muni qabil tu nikahaha wa taswijaha bil marfil. Misale tolak kowe ngomong mbek bojomu tolak tuki. Tapi kan ana masalah, saiki wong akhros, wong bisu tolake sah ta ora? Imam Bukhari oleh ngarang ini, kula cek apal tenan. Babu sihhati tolakil akhros. Terus muni hadasana. Jebule hadise tentang apa? Lucune pot. Kana Rasulullah yaqul ana wa kafirul yatim kahataini fil jannah. Bariku nerangno hadis asyhru kada wa kada wa kada wa aqadat tis'an wa isrin. Bariku ngedikan fa asyarat ila sama an-na'am, ini cerita Sayyidah Aisyah. Fa asyarat ila sama an kuffar. Akhirnya sing sarah-sarah bingung. Wong cerita sae tolake wong bisu kok cerita Kanjeng Nabi ngendikan ana wa kafirul yatim
kahataini fil jannah. Aku ambek sing ngrumat cah yatim koyo dua driji. Ini ku jari telunjuk dan jari tengah kahataini. Akhirnya sarah-sarai lagi faham. Jika seorang akhros tidak bisa ngomong, maka nikah dan tolaknya pakai isyarah yang mufhimah. Dan isyarah yang memahamkan itu bimanzilatil qauli. Kayak Kanjeng Nabi ngendikan kahata ini, berarti sangat dekatnya Nabi dengan kafilul yatim. Bahwa Nabi itu sangat dekat dengan orang sing ngrumat yatim. Ketika Nabi ngendikan gini maknanya apa? Sangat dekat. Artinya isyarat itu menggantikan kalam, menggantikan apa? Perkataan. Akhirnya sing nyara-nyara ngerti maksud Imam Bukhari, nak wong akhros nikah utawa tolak iku dekne nganggo isyarah sing siapapun paham maknane tolak utawa nikah. Iku Imam Bukhari. Dadi hak mulane kula niku kados ngaji kula dalu. Wong kok amben nuntut hadis sore. Hadise kudu eksplisit. Endi hadise? Nak wong bisu iso megat. Wong syaraté megat iku ijab kabul, wong bisu ora iso ngomong. Ya ngajak goblok bareng kira ngono. Nggih mboten. Ngajak goblok ta ngajak pinter. Tolakul akhras iku anut hadis Nabi berkali-kali menjelaskan pakai isyarah. Nak ngono isyarah bimanzilatil. Misalnya aku ngomong ngene mbek Rugen. Hen, aja geman meden-medeni wong, ngancam-ngancam wong. Cangkemmu sing apik. Terus suatu saat terus ono caci. Terus, "Hen, aku ngancam wong." Penting kan gak usah ngomong Gus, ngene tok. Ya padha wae. Masa caci bapak ki terus kene. Ya wedi to dul. Artine isyarah bimanzilatil qauli. Lha iku Imam Bukhari oleh ngarang ngono. Babu sihhati tolakil akhras. Tapi bariku cerita, ana wa kafirul yatim kahataini fil jannah. Ku nunjukno. Artine wong ora perlu golek hadis sore, nek utekem bener ya mesti iso nyimpolo saka hadis. Karek utekemu bener. Misalnya aku pengen hiburan, terus Mustafa Agreswan yang barang kritis, iku wis ora bener. Kowe tawani mroh ora kena to, Mus. Tapi oleh wae wong Mustafa, paham. Ayo Mus ngerti kiai. Tapi kalau gelem Mus ngono. Oh, ngecewakno kanca ora apik. Dene kan tak kritik terus perkara khusuk koyo khawarij. Terus nawanine barang kritik. Wah, kok ekstrim ngono lek nawani. Yang gergak ning kota kono wae Mus yo, wis ngono-ngono ae. Dadi iku nunjukno melane kula suwun nggih jenengan aja sithik-sithik nuntut ana hadis sahih, hadis sing jelas. Wong ulama iku ngerti. Nggih wau kados kula ngendikane dik dalu. Sayyidina Ali mutus kalau konflik pakai mediator. Wong Khawarij tentang Quran endi? Ternyata ana ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima fabatu hakaman min ahlihi wa hakaman. Wong urusan suami istri wae butuh mediator. Padahal urusan umat Kanjeng Nabi lebih ekstrim. Mulane kula matur wal iktibar maslaku dabil absor. Iktibar itu tradisinya orang-orang yang bisa misalnya kalau sampean mikir, wis bae waduh-waduh ning Yogyo ngaji. Nak ngaji ikhlas. Yo wis kowe ngregani narukan kene ku ya ada. Jadi kadang-kadang santri ya elek tenan. Misale tak timbalin narukan. Waduh. Aku rene tiap bulan. Tapi ya ora apa-apa. Wong pancen Imam Bukhari. Wong ora pahaman ya ora apa-apa. Mulane kok koyo wong mara Mekah perasaane aja atuh. Wong mara Mekah atuh entek 40 juta. Lah nek tampa pangeran swarga mek 40 juta larang ndi? Aneh-aneh. Jadi Imam Bukhari saking alime ngoten, babu sihhati tolakil akhras. Wong sing bisu iku nolak ya sah. Tapi hadis ana wa kafirul yatim kadene. Terus critane Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah nate salat semendakep ngoten, tegak. Sesuai ana dulure teko. Ya Aisyah, mahadi. Kowe kok salat nganti ngono? Fasarat ila sama. Tapi gak ngomong salat. Didingi langit. Ternyata langite ger. Fa'alim tu annahu kusufun. Panjen langit lagi ger. Lagi-lagi barokah Aisyah gawe isyarat, mukhotobe paham nak iku urusan gerak. Artine isyarat yo menggantikan kaul. Isyarat yo menggantikan terus Nabi nanti ngendikan asyhru hakadza wa hakadza wa hakadza. Berarti 30 dina. Asyhru hakadza wa hakadza wa hakadza. Berarti pinten 29. Padahal ngendikan hakadza hakadza.
Artinya Nabi pernah membuat kesimpulan tanggal Komariah nak ra 30 yo wong paham, padahal mau nganggo. Nak ngono nak ana akhras kok ijab kabul, angger ana isyarat sing wong sadar nak iku maknane kabul, ya kabule sah. Engko nak tolak kok wong paham isyarat sing tolak, ya tolake sah. Iku alime Imam Bukhari bikin judul-judul di kitab Sahih napa Bukhari. Nanti disebut Tarajumul Bukhari. Ya wong kok alime ngono. Lah sing paham ngono iku ya wong alim, rupa-rupane Ibnu Hajar Al-Asqalani ngono sing nyarai napa Bukhari jenenge kitab Fathul Bari. Lah kowe akhire saiki yo paham, baru kae tak terang. Sisa engke kowe iso pidato. Kowe wis gak usah royalti, ikhlas ini napa? Ikhlas. Pun iki Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. An-narisana wa dzurriyyatuna man ahabbana muhibbuna rasulaka Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi ayati yu'allimul kitaba wal hikmata wa sakinah. Allahumma ya Allah ahyina fi hadhihi dar qa'imina bi hujjati ya mutamassikina bi hujjati nashirina li ulumi haqiqika Muhammad hatta nahya wa namuta ala hujjatika ya Allah ya Allah ahyina bi hujjatika wa nurin minka aw maj'al fawqana nuran amamina nuran wal fawqina waj'alna nuran namshi bihi nas ya Allah hatta tardo anta ya Allah wa hatta nalqaka wa anta anna radin ya Allah Allahumma yassir wa la tu'assir wa marzuqnal yusra wa jannibnal usra ya Allah ij'al binana bina ummati habibika Muhammad tawaddudan wa tarahuman wa ta'adudan fika wa laka fika ya Allah ya haqqu ya mungkin ahyina ya Allah qa'imina bi hadhihi hujjah al-mahajjatil bayda lailuha kana hari mahajjati habibika Muhammad wa khalilika Ibrahim wa najika Musa sofika Isa masaturi dan fika sidra mahajjati anbiyaika rusulika ismail rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.